Atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel rasane kaya diserkel siramu met atine kecewa dobel. Kaya duweni wis kadung sepenuh ati jebule mung baleni kisinan terulang lagi. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung elos ora mikir cinta tak pasrahke Gusti. Kaya duweni wis kadung sepenuh ati jebule mung baleni kisinan terulang lagi. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung elos ora mikir cinta tak pasrahke Gusti. Kaya duweni wis kadung sepenuh ati jebule mung baleni kisinan terulang lagi. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung elos ora mikir cinta tak pasrahke Gusti. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung elos ora mikir cinta tak pasrahke Gusti. Kadung elos ora mikir cinta tak pasrah